Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Shiratal ladzina ta'ala hatta sana cerita insun sapa Aliyu bin Zaid Alim bin Zaid an Abi Harbin saka Abu Harbin Ubay bin Abil Aswad Abu Harbin anake Pak Ubay Aswad an Abi Bapak Aswad an Abi Musa dawuh Abi sapa Abi Musa kala dawuh sapa Abu Musa nazalat temurun apa surat Ka'anau kaya sak temen Nabi Musa iku yakni ngersakake to ngarepake padha karo aroda. Sapa Nabi Musa suratan ing surat misla baroatan ing padane surat baroah. Dadi ana surat sing tumurun padha karo surat baroah. Sumarufi nuli den angkat atau dinunggahake apa suratan misla baroah. Aku pidul mongko den apalake apa diapake apa mindah surah rupane surat inna wa yu'aitu ing lapat inna wa sane Gusti aku yu'aitu muwatake sapa Allah hadatina ki agama tegese Islam kan agama Islam biar wamen lan pira-pira golongan lako kang ora ana bagian iku maujud lawan kedue aku isi wong kafir aku amin lako lahu walau ana libni adama wadiya ini walau ana libni adama lamun satu meniku kedue anak putu Adam wadia ini utawi jurang loro min malin sangka bondo latago mengkaya pinggule itu nupre sapa ibnu Adam ilahi maring wadah ini salisan kaping 3 Musnad al-Barozi ana hadis Musnad Imam Barozi Hadatsana cerita-cerita sapa Muhammadun Pak Muhammad bin Bashar Hadatsana cerita insun Muhammad sapa Kibanu bin Hilal Kiban bin Hilal Hadatsana cerita Kiban bin Hilal sapa Abu Huzaimah Hadatsana cerita insun Abu Huzaimah sapa Malik bin Dinar Malik bin Dinar Anil Hasani Malik sangka dawe Syekh Hasan an Anasin Hasan sangka dawe Syekh Anas kola dawu sapa Anas kola Rasulullah lapat kola Rasulullah kola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis qudsi inna wa asane Gusti Allah tabaraka wa taala mawa suci sapa aku yu'aitu muwatake sapa wadatina agama Islam firijalin lan pira-pira wong lanang lako hale ora ana bagian iku maujud lan kedue roja kesewa hati hadatina lawa tabaraka wa ta'ala violet bimus ada hadis iku kibu Musa Nabi Abdul Razak ing dalem anggit-anggitane Syekh Abdul Razak Asun Ani kang bangsa tanah Sunani kala ngendika sapa Marun Ma'mar wa akhbarani lan cerita man wong sami akan krungu sapa man Hasan Syekh Hasan ya kulo kalih
sapa Hasan ani Nabi dawuh Hasan sangka dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'ayidu muwatake hadatina iki yu'ayidu bihadatina biman lahu yu'ayidu muwatake sapa Allah hadatina kimakomo iman kelawan wong lako-lako kang ora ana bagian iku mujud lau kedue man ati nduwe mret mertelane wong paman wis duwe bondo sing lau ana libni agama wati ya ini min malin bondone wis ana rong gudang niku mesti cik pengen sing liyane lula betago ilahima salisa mesti pengen sing kaya rong jurang maneh hadis musnad terus nih Hadasana Muhammad bin Basan Muhammad bin Basan ini ya dawuh yang Muhammad dawuhnya Muhammad dawuh sapa Ibnu Hibban bin Hilal Hibban iku Ibnu Hibban terus Hilal didhawuhi karo Abu Huzaimah diceritani atau didhawuhi karo Malik bin Dinar sangka dawuh Syekh Hasan sangka dawuh Anas sangka dawuhne dawuh Kanjeng Nabi inna wa tabaraka jadi kuwate agama niku ya ora kok sebab wong Islam ya wong kafir barang ya bisa uga sebab wong Islam dirusui karo wong kafir diridu karo wong kafir sehingga lah ibadah mundak nemen oleh ninggalne maksiat ya mundak sebab ana wong kafir niku jenenge yu ayidu haladina birijalillah wala qala lah hadis itu manggulnya yang anggit-anggitane Abdul Razak Asna'i kitab Sunai apa Sunani ini dawuh kala Mu'marun wa Akhbaroni jadi Makmarun sangka dawuh wong man sami al Hasan dadi wong krungu dawuh Sayyid Hasan yaqulu Hasan anin Nabi Hasan dawuh saka Kanjeng Nabi jadi hadis iki padha karo ayat dhuwur man isine yo ayat itu ada di Nabi man la qala barikatun Muhammadiyatun maknane bisa kita bimunasati roza kasunai ulama barikatun jaket yang dalam kitab barikoh nih Mahmudiyatun kang bangsa dan alam kitab barikotu Mahmudiyah bisa fitorikotin dalam bisa fitorikotin Muhammadiyatin dalam sarai torikoin wong bangsa Muhammadiyah wa syariatin nabawiyatin syariatin wong bangsa nabawiyah an abda tabni abi wakil an Utsman bin Abi Sulaiman kola kana ana sapa rajulun wong kuyak dumu nglatiani sapa rajul Musa Nabi Musa alaihi wasallam Paja alam mongko tumandang sapa rajul paja alam mongko tumandang sapa Musa kuyak gulu ngendika sapa Musa
Abi Musa Hadasani cerita ingsun Musa sapa Musa kalimullah hatta kasura sehingga akeh apa malu bandane mungkono yatimu Musa alaihissalam ajala yakulu hadasani Musa ajala yakulu dawuh sapa Musa alaihissalam hadasani cerita ingsun Musa sapa Musa kalimullah hatta kasura sehingga akeh apa malu bandane mengkono Musa wa faqadahu lan kelangan hu ing mengkono mal atau bondo sapa Musa daron dalam setahun Pajala mengpatu mandang sapa Musa alaihissalam niku juga Musa kalimullah alaihissalam yasalu nyuwun sapa Musa alu sangka Gusti Allah bala yufisu mindu mangko ora krasa mindu sangka Musa bala yufisu ora krasa mindu sangka Musa asaran ing labet diunes hatta jaa sing teka sapa rajulun wa data yaumin siji dina babi hati gue dalam tangannya rajul finjirun utawi jalan babi unuki lan iku dalam gulune rajul hablun utawi tampar aswadun kang ireng pakola mengkodawu lau mari mengkono rajul sapa Musa Nabi Musa atarifu ana tawaro sira ulanan ing wong kala kang ucap sapa bulanan ing wong kala kang ucap sapa bulana amlapana wa tawi rajul bulana kuada kinjiru gigi jalan pakola mengkodawu sapa Musa ya Rabbi as'aluka nyuwun sapa ingsun Musa ka sira Rabbi antaru dawu yen to balekke sira ku ing mengkono rajul ila kali tiga rajul al awali kang awal hatta as'alu sanggo takon sapa ingsun Musa mima sangka barang asobau kang enak ya apa ma hu ing kono apa ada iki tingkah male kaya jalan pau kamu keparing terus sapa Allah Gusti Allah taala ilahi maring rajul Mayan Musa alaihissalam lauda autani bila didalani Adam paman dunahu majtabatuka lauda autani lamun dungo tonjaluk sira Musa alaihissalam ni ingsun Allah bila dikelawan dungo dahani kang dungo ingsun Allah sapa Adam Nabi Adam pamanuli wong dunau kang sakwise Nabi Adam majab tukang mengkorangi japai sapa ingsun Allah ka sira Musa alaihissalam fi dalem dungo walakin ni tapi ni ingsun iku akbaruka awe kabar sapa ingsun Allah ka ing sira Musa innama sonatu
Innama sonatu an kecine agawe sapa ingsun Allah bi kelawan rajul ada iki kicalan di ana satune rajul iku kana ana sapa rajul ya tulubu lupre sapa rajul adunya ing dunya bidini nganggo agama kata iku kaya ukur dakaron mutur ku ing sapa ana jumul wazisa najamul al-wazi basa tanah wazi bikusni tanbi ing dalam bagus pepele diriwayate wong sing golek dunya kok krana golek ngemu kok krana kanggo dunya niku diringkes wong sing kaya ngono kuwi karo kita diserupake celeng besok ngedo saka dunya sing laleke ngibadah dunya sing kaya dunya iki ya dunya sing ora laleke ngibadah ya gak apa-apa kaya anek dongeng kowe iso sugih sebab apa iso pinter ngaji bi wani kelan bapake sebab bapake wong sugih terus terus ya sitoke takoke ya sebab bapakku sugih tur loman. Walau kana lamun ana apa almasku maknane nyalini rupa nggih. Jadi wong disalini rupa jalan niku biadi umat iki umat kama kaya barang fil madiyati dalam umat kang wis kliwat laro aeta yakti warosira sira Muhammad miman sangka wong ya tulubu kang golek sapa man adunya ing dunya bidine kelan agama mati Kanjeng Nabi niku pemati ketoke kaya umat biyen niku ya wong sing adol agama niku di rupane ya kaya celeng kuwi ya walakin ilmasku tapi utawi nyalini rupa al ana ing dalam saiki zaman Kanjeng Nabi iku waqatum ibu apa masku bil qulubi dalam ati labi suari ora ing dalam rupa adhirati la mati Kanjeng Nabi sing seneng dunya ngalahne agama mang sing dirupane kaya celeng niku atine ora rupane jane ya kaya celeng Ihya Ulumuddin kitab Ihya niku nyeritane wong sing seneng dunya kalah agama rawa cerita sapa Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu mauqufan kalih hadis mauquf wa marfu'an hadis marfu' fi riwayatin dalam cerita ane Nabi sallallahu kala dawuh sapa Nabi manfaatan min fitnatil alim iku setengah sangka fitnah wong alim ayakuna napa al kalamu omong iku akabal wedil senengi ilahi maring alim minal istimai katimbang ngrungokake ala-ala wong alim niku nek senengane ngrungokne bapak patuane wong liya gak gelem senengane dirungokne ra seneng ngrungokne iku fitnah wong sing alim ngalime umat Kanjeng Nabi seneng nuturi tapi ra seneng dituturi nggih niki kaya kae nenek wong salah nuturi nah dhewe salah dituturi gak gelem niku fitnah senengane omong ayakuna al kalamu ahaba ilahi senenge dirungokne wong nek omong tapi lek kaya ngrungokne omonge wong ora gelem
ma huwa riya'u ma rupane barang wa utawi mengkono ma riya'u iku riya. Jadi tegese wong seneng digugu omonge ra gelem gugu omonge wong niku jenenge riya. Idaru amali ya riya iku ngetok-ngetokke amale linasi maring manusa liyarau supaya weruh sapa manusa hu ing amal waya dunu nalan padha nyono sapa manusa bi kelamat dinyono khairon ing barang kang luwih apik. Azudu utawi zuhud al-kabiru kang agung lil bayaki lima bayaki kitab Zuhdul Kabir jenenge. Arya tarya wa tarya ada awiku penyakit al-udhalu kang angel tambanane. Aladhi penyakit ya suruh angel apa al-iktiraju ngreksa mindu sampai riya. Di penyakit sing angel basane saiki ya corona niku riya niku sing angel digoleki tambun jane kabeh ngenten tambune sing pokok tambane niku takwa Allah. Aryau ada udolun niku bila sapa singgot mubalaghah maknane banget angel. Walaya kelura sepi apa dalika mengkono sifat riya anil kalibi saka wong kang goro. Ima bil asli ana kalane dalam asale wa ima bi ziyadati dalam tambahane goro. To asale goro ya riya. Wabil uzlati kuwi dalam ngedoh saka manusa atau mencil basane wong uzlah bahasa Arab ya. Al-qolasu utawi selamat an hadza sangka iki riya. Nek pengen selamat sangka riya aja kumpul wong dhewe yo ngedoh karo wong. Qala wa Ahlul baitil mustafa suri umamanul ardi pada kisirofi parfana kita kasih imajina husna itna fi dari koti muafatin fitan ahlul baitil mustafa suri Manul adi pada Sallallahu rabbuna ala nuril Kal mutofa saikum Ala niwasofi asal Fatihah bismillah Walai walam Salam Muhammad